Ayo ditutuke Mas Ludung. Suamiku. Luput. Sik. Suamiku sedang anu lho. Matengane komoto barang. Mas kok mesakne. Kowe bar mangan pedes ya iso mbok semprotke ning kancane iki lho. Oh alah. Wis ora melu mangan mine. Mine bojomu enak ra? Loh. Iki mine bojomu enak. Karek telu. Rontok apa piye? Mas. Kok eruh? Ora kok rontok ning dingengei. Luput pisan kena pisan. Suarane jan arum serak-serak klomoh. Yen gampang luwe gampang. Untuk mepet dirangkul. Ndak cakep ngene. Jan kaya Mas Ludung, Dalem Pak Minto. arep ngawinke kebon yang endi? Niki mesti dikaliki kula suntik.